panen ber apa ibu? Lamtoro apa manding? Lamtoro manding Lamtoro manding Lamtoro manding ya, ini cilik-cilik kaya ini ini gede-gede jenisnya Lamtoro gede-gede? Iya padahal bisa apa? Hahaha ngapa-ngapa bu? Ngapa-ngapa bu? Ini kayaknya diguntingnya main ngapa tuh bu? Main gampang lewat oh ini kerja sama tim ya bagian tim guntingi pucuan nih menora landep bahkan biayi bagian meritili iki di bagian meritili sing iki bagian impen gek kok di mistik ya Kang ya gek ditulis ning prapatan piro ngono kae nembuse piro iki malah wis rolasan iki malahan ber he kowe mangan apa ber iki lho bekase tok dilati he endi ber kayak sing kae dolanan pasir kayak plorotan. Ya. Halo, Kak. Wah. Sopo sing cilikane ngene iki bahagia tenan iki nek cilikane ngrasake ngene iki. Oh, kepiye? Bapak tim nunggu mateng. Iya. Yeah. Iki arep golek tiwul nek iso nemu iki. Tak pasrah ke ibu-ibu sing blojo ber. Tank. Ngojo. Sik, HP-ne gawanen, nyo. Nggo blojo. Rengas. Arep apa iki? Simpatisan lho iki. Simpatisan sawetara. Se, apa iki? Singkoang. Singkoang. Nah, se. Sing rasa blimbing. Wes. Apa, Mbak? Iki apa sing iki? Tak apa enak kok seger. Sing di. Manut. Iki apa? Heeh, kuwi. Terlalu kecil. Blimbing iki kuwi katese iki iso ra iki iso ra katese iki ya iki ketoke manut ndi mongko ndi ndi sih kok tadi ini apa tuh ini iki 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 heeh ketutupan mah kayak terus apa iki wes kan timun di timune apa kancar duwe. Duwe, aku duwe. Oh, duwe. Siji apa loro? Siji wae. Kok meneh? Di gula Jawa. Duwe. Lombok. Duwe. Pas iki. Wes iki. Kok gua nyambi dalam. Apa? Tempe duwe. Tempe duwe sing biasa. Iki. Yo. Dadi kayane. Mbak iki arep nyambel bawang. Nah, pas. 5000 be mbak iki. Tempremu. 5000. Itali. Ki apa meneh? Nyambel bawang gua apa meneh? Oh, iki nganu. Wes, sesuai planning, please. Oh, jadi aku dia manding kok. Ndak rasido kepangan kok. Tempe apa meneh? Heeh, yung goreng tempe. Selada. Itu tuh selada. Kuwi. Nek urung ganti kuwi selada. Heeh, ketoke urung. Tempemu, Mbak. Tempene kakule 5000. Kayak apa meneh ya? Wis kuwi selada. Karo selada iki, Bu. Golek tiwul ngendi ya iki nek mateng iki? Masak, Mbak. Wes kaya golek apa meneh iki? Wah, angine. Angine lho ber. Wes arep golek apa meneh? Tiwul. Ayo, ber. Golek tiwul ber. Go jangan ning dalan. Tiwul iki jenenge. Dua tuh kena.
ngicipi siji. Aku rung tau nek sing kuwi. Nek siji ora ireng, rek ora ireng. Tak karepmu. Ora paet. Aku arep tukune. Iki sapa tadi? Kayak kayak gue tau gering ngono ki. Lah iya langsung komplain ke mampir ke saingan. Kemarin gue tapi lah. Iya iya ngambilnya mas apa? Tau ya ber. Ngerti aku heboh makannya. Aku arep golek godongnya. Dari sambelan tadi ki. Sambelan. Apa yo? Godongannya pindah sih tapi. Arep go nganu ora? Wih. Apa wi? Mikir. Ki, nganggo kemikir. Yo sak iki kok ge iya tak nganggo. Tak tram. Lah aku ora sih kok dadi nek. Mirana 3000. Dilara 3000 ki. Hah? Enak kok. Ki engko dicampur karo sego. Aku rung tau nek sing ireng. Iki sing ireng wis aku. Iki tiwul ning ireng. Kok iso ireng? Gandeng sing mangan aku ngerti nek aku ireng. Lah kule ngene aku tiwul ireng. Kok iso? Ngopo kowe? Tak kira kok disuapin ngono. Enak kan? Tak iki aku nek sing ireng. Lho ora apa? Telu apa? Lur manut. Kira-kira cukup ae. Nek papi wae genah ora. Oh, lah paling nyicipi sithik. Oh, doyan dik ne, Ding. Doyan iki. Wis tau gawe keuti. Pokoke mau mikir. Kan mikir eh iki wis main jinjing aku kok ora ae betul. Ora wae meneh yo. Ya. Bubrah iki kok. Ya mbak, iki kan niki karo niki karo iki. Wes kuwi tok. Arepmu. Wah, awak dhewe to. Lomboke sudah. Wes kuwi wae. Teh. Empo nenten apa kae mau? Manding. Nah. Oncek manding. Oke, mau berstop jalan-jalan. Ya, kok. Lho tadi pagi kan ikut. Ya kan yo ya ae. Nah, iya ke sento iki ya. Oke, cet ya. Nggih, nggih, nggih. Ya. Aku tak aku sponsor juragane wes sayuran kok. Lho, bejane rek isine nek iber. Iki oke nggon cuci-cuci ber. Ketu WA. Pon nggih, matur nuwun. Koyan-koyan siji wae. Heboh. Sudah sampai. Oke, ayo. Kui dimainkan. Yuki bersama-sama gawe ini barengan. Pernah mengakui dek nih karepan. Nih jebret lu. Tiwul. Eneng enak. Opo dodo icipi. Wes malah wis lulasan dhisik kowe dan. Ya elok, Bu. Senenge senenge. Ora ning gudangane. Ora. Enggak ada. Ereng ora ya, Mong. Ora, ora ening. Oh, tekno ya tekon. Ora. Mboten nenten. Jaluk tiwul wis tak goleke tiwul. Biasane nganu. Biasane di pajang jejere tiwul. Jejere tiwul. Berarti wis mentah. Apalah aku ngantekan, mosok tuku. Modele mentahan kabeh ngono gudangane mentah. Mentah. Nah, tim olah-olah wis mulai, iki wis tangi anggere wis krungu janganane teko ngono gek melek, Kang.
kopi kayak udut se sedut kebul yuh alah ya wis bakul janganan mau piye panen bakul usum apa ki bu lagian bu janganane mu usum kates pak oh ya kamplonge gede men adane kamplonge delendeng biar lutisan iki manding nanas tumbas napa dik tumbas tempene tempene heeh tempene diuncai ya Lea yo eh lo ngadeg eh dah ngadeg berdiri oh kuwi dikasih tempene kene buka mamah ya dimasak ya sini sini. Nah, wis klepian aku bar ngewangi Pak D pasang herber wis nyambel. Ngewangi monoboni. Ngewangi ra kok kowe udut-udut wae. Tangane regi. Gabul ki lho. Panas iki gabul iki. Suambele pedese kaya rasi deding. Coba udah merek cemplang, anginnya gede ki. Bismillahirrohmanirrohim. Segera sambelku marai warak, marai barokah, marai kekuatan. Amin. Amin kan? Kami tenggengen aku. Apa? Minyak. Bangkrokot. Wah. Lagi apa bermanu? Aku kau orang entok manjat, lawang lucu kok. Wah cah, wes DCI Mas Abil cah. Wah. Gumpal Jawa. Gumpal Jawa. Yeah, wes Mas teng ber. Sambel apa lagi mau sidane Mbak? Sambel bawang. Opo iki ketu? Sambel dadakan. Wah, iki engko bar iki lutisan. Cuci teng mulut Bu Amit. Iper. Ada. Kite boleh sapa, te boleh sapa iki. Mbak Witi, Mbak Witi. Di. Ayo Di. Habis mandi seger malah mak slening ngoten. Geng goreng terasi ge. Lotes ge. Nggih, lotes. Tolong kula dipendhetke. Nah, pun semonten mawon. Nggih, semonten mawon. Mbah Jo lho kuwi. Oh, Mbah Jo to. Langkai Mbah Jo iki lho. Ora langkai nah kuwi gur jepuk segone. Sake wae iki wis dikene malah alah neblok, Pak. Orang neblok ya, kok orang neblok ya? Walah, Bang Bayi purut dadi burung tawanggu segot. Weh, sego pager iki ngene iki neh. Weh, nganggo piring karo pager kepo. Nganggo pincuk. Yo, sapa meneh? Tumbas. Kitok temen aku ngonten. Kula nuwun yu. Pun matengan. Dalam. Woge, siap. Sekedap, Pak. Tak pun jenengan Darmawon, kula mawon, Pak. Sik ber. Tak pateni. Mboten napa-napa jane iki gayeng-gayeng. Lep, ye. Bapak wis memulai. Wah, masuk ber. Tumbas. Kulo niku tumbas, mboten didol-doli. Gek kebulan kene wingi pi. Eh? Kebulan bae. Tumbas. Duite pundi? Ini kebulan kene. Duite pun aben sasi. Tumbas niku duite dulungke. Empun kula ulungke lewat ngebangan nggih. Pun mriki men apun dicampur tiwul, kula tak dheweki le tiwulan mengke. Nyet ngono kuwi nggo breh. Sambel. Widi. Wih sambel. Uyi. Masuk. Kene. Tinggirke. Lha kowe iki yo jebar.
bang basi tenan. Anakmu kok jutok desuk-desuk mesake cilik. Pagi kayak madang pin. Buahlah wis gawe mie malan. Ayo sayang. Makan sayang. Apa? Kelegi. Ora. Ora leren. Ora leren. Ora eden. Ki kerupuk iki nyo. Nggo. Pelan-pelan Pak sopir. Yo nyemprot. Bawa dengan kuah. Kuah sembel. Nggo makan, Min. Ngene. Aku sego. Weh, aku sego. Mangga, Bu. Endi? Di. Gek rene to lha ora ana sing rumah taku iki lho. Jan. Kuwi ana tok-tok kae. Apa? Mbok ning kene. Ibune metu ning kene. Lah ya iki iki lak ibu. Lah iki dadi siji aku ora. Oh, kene ora to iki. Aku iki. Oke. Oke, Mbak Wiki kene. Pak. Dek sambelan, Dek, go. Ampun kapan wong dereng ngoten. Jadi nganu nih? Apa tapi? Muntu. Oleh nganu cuma seng nih coba wangi melalui rongga-rongga hidungku mak selentup. Boleh. Apa nih? Mas, mau tepu gak? Oke, muntu nih. Mas, mau tepu gak? Mas, mau tepu gak? Wuh. Hmm. Ya diwur-wur iki tak ber. Nganggu iki. Iki apa iki? Kenikir. Kenikir kok tebu. Mau tebu. Anggi nasi mau. Mas Abil mau tebu. Bismillah. Ayo ayo ayo. Mas. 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 Bu. Nasi. Kok nasi? Nggih. Sing mriku, Bu. Kok kacarku rene yo. Dimakan di susepi. Iya. Dimakan terus di susepi. Caranya dimakan terus di susepi. Caranya dimakan terus di susepi. Kur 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 kur. Di susep. Kur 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 kur. Nih. Iki mau blonjon tak piro Mbak semen iki. Ora. Wong tuku manding tok lawe sego. Mandinge wis ra tuku. Opek. Mau nek turu kare teko-teko mangan. Tanduk, Dik. Nggih, Angsel, monggo-monggo. Sambelen niki. Iber rasa ide mulai. Tiwul sambel. Iki sambel e. Tambah iki kene iki sego tiwule moke. Liyane wis do enak-enak. Opo? Mang. Alah. Klarifikasi iki, klarifikasi. Kowe iki HP-mu nendang. Aja ngeteh-ngeteh ngopi wae. Wong, mecuwak lep. Iki sapa sing biyen cilikane ngoko-toko tebu, nggih. Enak, Kak? Enak, manis. Iya lah. Eh, di tak, ha, iki lho tak dulang. Seperti aku sendiri. Ya Allah. Mak ini seperti aku sendiri lar ngalem sopo nek ora kowe dhewe yan. Hei Bu, lep Bu. Ya wis entak oke lho. Oh iya aku sing urung iki. Iki. Aduh. Nyos tenan. Oh sambel. Ah. Anakku kang kae sing siji. Anakku kira duok. Aduh. Kita trap pisan. Masker iki mbok dicopot nek Bang Basi ora nek kena virus. Tadi itu panas. Alah Bang Bayi. Sambele sambele. Jan iki ngene wae kembaran jame. Tose. Yo nek romantis, mosok jame ra kembaran kuwi. Mosok kembarane karo aku malan. Lah ki bo tengen dang ku. Cucuke. Hak sayang. Kan iki jane iki sing ngono.
Ijo-ijonya di dalam. Ini lagi. Sekokono ketok kabeh ketok nemet kono kabeh. Tak gune tunnel. Wis, iki wis tak video iki. Ayo Mas, ngadirene pin. Ngadirene pin. Buk, gak Mas bro. Ayo. Wis, Pak Ijo lek. Pin ojo karo ngeces. Wis pin. Sik, blipir iki golek teh sik. Iki lagi nyangre kopi. Eh, lo terasi. Kayak kotak-kotak tebu kayak bocah kayak kenyas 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 masuk toh. Eh, guyu. Kita ber teh pahit. Aduh, panas. Kiki gue udah pas lah. Yo. Wah. Alhamdulillah. Oh, piye? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nih kule gawe Pak Piaman, Pak Paiman lho. Nggih, dereng kapok. Kayak wedang Rian mau disingkir ke? Kedah Pak Paiman, ini lebih di sambel ke lotes. Mantap toh Pak De. Saya si keloro lotisan ini ber. Ojo ke ngidulen lo sambelnya. Ini lo arahan-arahan chef lo. Nek sambelnya ke ngidulen ya asin. Iya nih, beres. Gula pak. Gula Jawa sekongan lagi, Ngadirejo. Oh, kayak beres. Gue kayak timun. Atau pedes-pedes sambil tidak kaya nasi daging. Nah, orang kuih naik beres ki. Orang apa pak? Hahaha. Tidak tiki. Kurang nyambel wah. Kibe. Yo. Kono nek wis lembut. Gak dikekumen at. Kowe gur kat. Oh, rak ben mangun malah nggo variasi dikira bel. Ya. Jani yo. Lho, kamplonge. Dirajangi kamplonge. Bu dintenteni Pak Paiman lho, Bu. Lek ngrajangi tok suwek-suwek kene iki. Jan. Iki jan. Bapakine gulane separo. Gulane tak gula piye iki? Separo. Parone. Ora ono sing pedes ki rasi deding. Tangkire. Dulu kula kon lombok. Unyat klenyet. Ya iki aku ki njaluk kuwi tombah iki wis tak di taperwermu di bolongke di ijol. Wes, gue malah makser ngono saya neng kene. Lah kok urung dingekno kok wes lembut, gampang meneng kebrojolan. Iki Pak Paiman sik. Iya. Ngene-ngene tak serahke. Ting monggo Pak Paiman, Pak Disular. Wah, mantap. Niku lho, tenriku lho. Mejane niku lho, Amit. Nah. Masuk. Pak, tak icipane. Blimbinge dicicipi sik. Oke, Bu. Lapor juga Ben. Ada. Adik. Mana ini? Adik. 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 Adik.
marah-marah-marah sing diundang ket marah sing ora diundang marah-marah. Nah. Sampun Pak Wayan. Terima kasih yang sudah melihat video ini sampai akhir. Matur suwun yang sudah subscribe, like, dan meramaikan kolom komentar. Semoga YouTube ini menjadi media kita untuk bersilaturahmi sobat berseru santara bahkan dunia. Amin ber. Matur suwun. Ini wis sesi terakhir lotisan. Saya tak pamit undur diri sekeluarga. Semoga kita selalu diberikan keberkahan, kesehatan, kekuatan, rezeki yang melimpah serta barokah. Amin ya rabbal alamin. Pareng matur suwun ber. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk Indonesia Raya. Sik-sik. Jajal tebu anggo sambel lotis. Sambel. Ayo jajal sik, yo. Aku kerep kok jajal nek ora percaya iku sing jajal. Aku kerep mau makan ini ngakon to ngandani. Jajal. Cek cek cek. Ya Allah ya Allah ya Allah. Percaya ora? Ber. Yo. Wes leger iki yo. Sampe. Yo nyepi lambak no, ber. Kayaknya sepi.